Saking kula ini kacar ini cinta wong sing kacar ini senajan buktine ora bisa kalian ini kacar ini umpama cinta iku dudang saro bisa dicegah perasaan nok saro ora beda nok saro sing anak tunggal si dua jembatan merah, Mimi Alifa, si dua jembatan merah. Mungkin wis terlanjur kula demen lakine batu. Senajan buktine nok saro ati kerasa hancur. Bisikan cinta Mimi Alifa sing nempel ing dada sing gawe kula orang berdaya. Kanggo Mimi Alifa sing dua jembatan merah, Mimi Mina di dalam manik Mimi Mina. Kanggo nok saro sing dua aneka tunggal, Mama Kaji Tono. Mimi Mina, Mimi Mina, Mimi Mina Alifa. Bayu elektronik durung sawer-sawer Mimi Mina, Mimi Alifa si dua jembatan merah. Lamun cinta bisa diukur, oh repot lagi nih batu. Bos Bayu elektronik paling sayang dibagi loro. Bos Bayu elektronik mungkin wis terlanjur Mimi Mina kula demen lakine batu. Mimi Mina senajan buktine Mimi Mina Bos Bayu elektronik kerasa hancur. Bisikan cinta sing nempel ing dada sing gawe Mimi Mina orang berdaya. Kangge Bos Bayu elektronik. Oh, sudah mau mesti baik kita dulu membacakan gini. Ayo Mimi Kaji Nengsi, Mimi Bapak Haji tuh Bong Ram
nyambut cintane wong sejen.